Sari Religi Multi Audio.
sembah nuwun keluarga agung saking Bapak Indro Wuryanto dalasan Ibu Sri Endah kagem Dimas Bagus Alfabet Hafiz Adiyatama mugi dados putra ingkang soleh migunani dhateng tiyang sepuh kakalih migunani dhateng warga Plandaan Kaliputuh matur sembah nuwun kanthi kanca-kanca Multi Audio Sound System salam sukses selalu tambah lancar jaya laris manis progres ke depan semakin tertata dan juga semakin luar biasa amin amin ya rabbal alamin kirang langkung pun kula nyuwun gunging sing saputra pangaksami sura dira jaya ningrat lebur dening pangestuti bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.